WhatsApp saka Mas Agus. Mas Agus ki sapa? Streaming. Nah, nggih. Mas Gading lagunya manut lho. Saweran 300.000. Wah, matur sembah nuwun saking Mbak Linda Singapura. 300.000 masuk kas. Oh, kas iki pokoke kok 300 ki. Kas. Kasih sapa ning kok? Wis tak gawane sik mengko sesuk do. Apa-apa. Iya. Lagune arep apa, Gong? Lagune sing gayang-gayang lho. Lewong. Nggih lewong mengkirin pas nggih penutupan mengkir lewong. Saniki sing kira-kira gayeng tur ya gayeng. Aku kok kepengin anu ya, Truk. Apa? Rengu. Rengu, heeh, rengu kuwi. Mbak Katon iki sing nyekar iki. Rengu saged mboten? Saged nggih saged, pun saged. Oh, dereng saged. Saged. Dereng saged. Jare dereng saged apa saged? Apa naget? Ya iki berarti diganti sing jajare Mbak Yesa pripun? Pripun, Mbak? Ampun gumujeng. Ampun gumujeng. Oh ya wis. Ganti wae nekno. Ganti podang kuning. Podang kuning kok. Heeh. Podang kuning nang jumeneng kuduan. Ya. Wah, kae. Ora apa-apa, ayo Mbak Laras. Di jumeneng nekar kanu apa jenenge? Podang kuning. Nggih. Siap mboten Mbak Laras? Nggih, pas dalan. Siap. Wah, iya. Nggih. Jumeneng Mbak Laras sepoti disepoti no nek jumeneng ngene iki. Ayo. Dulit. Apik kok ora apa-apa. Inovasi baru ngene iki. Harap garapan kok. Garapan nggih. Pas dalan. Podang kuning nggih, Mbak, menangkani pamurten saking Mbak Linda Singapura. Langsungan napa mawi bawa? Langsungan. Dilangsung mawon mboten napa-napa. Nah. Yuk monggo dados podang kuning. Yeah.
matur sembah nuwun Mbak Laras. Top markotop. Ya iki sak lagu meneh gong. Heeh, aku dienggo penuturan sing gayeng. Wau, enten lewung. Lewung mengke kur sedanten jumeneng joget kabeh. Sak wiyagane melu joget kabeh. Waduh. Nggih, sakniki lewung. Monggo Mbak Sinten katuran jumeneng. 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 Ayo, sepote. Matreng jenenge ngene iki suwuk minimalis. Iya. Nggih, sakniki lewong nggih, Mbak. Nggih, Mas. Nggih. Monggo lang ajeng saking celuk napa? Oh, kendang. Alon-alon. Yuk, lanjut ke. Let's not go back, I'll be
matur sembah nuwun. Gayeng tenan ya. Ayo lek gara-gara ki gegojekan ki ya ana watese. Nek klathuk ya ora apik, Truk. Heeh. Tur iki ya ngoyak wektu barang iki, Kang. Heeh. Jam 1 tancap kayon, heeh. Sebo apa, Gong? Ayo sebo. Nganggo apa? Playon wae yo. Semareka ten prayitna semuriris eko bali Nityane kandaya Janur gunung kadinaren lah kok darah-darahku Pandora ning sudungku
Ndara wonten wigatos menapa dene rawuh wonten Karang Kadempel mriki Ndara. Kakang Semar mangerti ya Kakang. Puntolan sak kadang rawoning Karang Kadempel kene bakal nyuwun pitulungan marang Kakang Semar. Pitulungan kados pundi lah kok tiba-tiba banget minta pertolongan nyuwun pitulungan dateng Semar menika. Enten napa? Wonten menapa to sinuwun? Ya Kakang Semar. Wis sawetara iki Koko Prabu Kresna ora rawuh ana ing negara Ngamarta. Lan negara Ngamarta lagi katekan parang muka ingkang darbe sedya bakal mboyong Kakang Semar lan bedah negara Ngamarta. Ya. Wah, pancen mangkono Depol. Iki aku ngomong karo patih sing jenenge Kantong Sekti. Saka jenenge kowe kaya ngono. Wah, nanging ora ngira kadigdayane kagilo-gilo. Ampuhe. Wah, ra iso nandingi. Lan maneh wis sawetara jriteng kakangku ya ora tau rawuh, ora rawuh ing negara Ngamarta. Janaka iki wis tak kongkon iki. Wah, menyang ning negara Dwarawati jebul Dwarawati suwung kamangka jriteng Kresna kakangku kuwi sing dadi usire para Pandhawa. Wah, Semar Pandhawa dadi bosah basih kaya mangkene Pandhawa kudu kepiye Semar? Miat langening kalanggiwan aglar pantamuncar tinon ler kekunang surem sorote tan padang kasolan pajaring purna ing gegono dasare mangsa katiga. Sinuwun nggih kula pun tanggap. Nggih Ndara kula Pandhawa parang mungka ingkang rawan wonten negari Ngamarta menika nggadahi sedya badhe mboyong dhateng pun Semar. Iya Kakang mangkono. Arep boyong Semar kok sing arep dibedah malah Ngamarta. Nggih sawetara panjandara kula para Pandhawa mapan wonten Karang Kadempel mriki. Mangke kula tak pasrah mawon ajeng diboyong ten pundi mengke kula tak pasrah. Mbok menawa niki mangke dalan ngangge timbuling sinuwun Prabu Kresna. Iya Kakang. Banjur kepiye Kakang? Mangke menawi kula sampun diboyong sampun dirangket panjenengan sedanten nututi parang muka kula wau ngagem aji panglimunan ampun nganti konangan nggih. Mangke panjenengan sedaya nengga wonten alun-alun nggih mawon. Mangkono Kakang Semar. Nggih sinuwun. Mbok menawa niki dadi dalan supaya bisa pepanggihan malih kalian nuwun Prabu Kresna pun mboten sah kesuwen, mboten sah kuwatir mangke ndak negari Ngamarta ndak selak bedah. Kula tak methuke parang muka kala wau sinuwun. Ya Kakang Semar. Surti hati-hati. Nggih sinuwun. Nggih. Tole Gareng Petruk Bagong kowe do ning kene dhisik ngetutno ndara-ndaramu para Pandhawa iki. Nggih Pak ngestakaken dawuh. Nggih Pak ngestakaken dawuh. Siap Pak. Ya. Aku tak methuke parang muka kae mau kaya ngapa to wujude.
iki sing tak goleki. Rata kadis raya Indraksasa Maruta Pawana kono maragana ing adalah iki sing tak goleki Semar Badranaya iya nggih kula sampun mangertos yen panjenengan menika ajeng boyong Semar niku kula pun ngertos ya pancen sediaku teko ana kene iki ngarep boyong karo kowe. Kowe gelem tak boyong apa ora menawi ajeng boyong kula niku nggih pun boten sah dadak nganggo bedah negarane wong sing digoleki aku kok sing dibedah negarane ndara-ndaraku kuwi. Arep boyong-boyongo Semar pasrah. Wis aku tak manut arep tok gawane ndi arep tok dadekke tumbal. Arep tok kapak-kapakke aku ya manut Semar mungkari manut. Yo pancen kuwi sing tajam. Ayo melu aku Semar, melu aku ning negaraku. Ya nggih monggo kula tutke. Sinuwun kula ingkang sowan niki sinuwun menawi pun kewarengaken pirsa jejuluk panjenengan menika Prabu sinten Jagat Dewa yen pancen kowe takon marang jeroku aku iki delok Prabu Naradegya dene negaraku iki negara Karangwati sinuwun Prabu Naradegya negari Karangwati yo sinuwun lah kok boten panjenengan piyambak ingkang rawuh wonten negari Ngamarta
malah dawuh marang patih menika iki kamangka ingkang darbe sedya mboyong kula menika lak panjenengan lan ingkang darbe sedya lan darbe sedya menapa dene kula dipun boyong wonten negari Karangwati menika sinuwun pancen dudu ingsun sing teka nang negara Ngamarta dudu ingsun sing teka nang Karangkadepel sebab ingsun wis percaya marang kadigdayane patih Kantong Sekti dadi ora sah dadak teka ning negara Ngamarta ora sah aku dadak teka ning Karangkadepel lan warya Semar kowe tak bangun negaraku kene mergo aku ki ngimpi lho ngimpi napa to dene kakek babar kawursita ning jero ning pasumpenan aku ngimpi nedang ana sanduring prau banjur lakune ing prau saya manengah kena ombak ana ombak kang nempuh marang prau sing ndadekke aku lan prau kuwi mau tiba ana satengahing samudra sabanjure ra suwe menawa pawongan ingkang nulungi marang jeneng ingsun pawongan kuwi mau ngaku yen to pamung ing para Pandhawa sing jejuluk Semar Badranaya kuwi Semar lan Mangardya negaraku kene iki negara Karangwati para kawulane padha bosah basih padha ora jenama apa ning negaraku kene mergo negaraku ora duwe pawongan kang bisa dianggep dadi pamung ora duwe pawongan kang bisa dianggep dadi kusir banjur sedyaku mboyong kowe ana negaraku kene Semar bakal tak dadekke pamong gelem ora gelem kepiye saguh apa ora sinuwun panjenengan rak nggih sampun mangertos to yen to kula menika dados pamong para Pandhawa lah terus mangke ndara-ndara kula Pandhawa pripun menawi kula dados pamong teng negari Karangwati mriki batur kados pundi kedadeane negari Ngamarta lan ndara-ndara kula Pandhawa oh ladalah kowe wis bisa tabah ning negaraku gelem ora gelem kowe kudu lenggah ning negaraku ingsun sing duwe purba asesa marang kowe mula ora sah dadak kesun kowe gelem apa ora tak dadekke pamong ana negaraku menawi kula purun niku enten syaratipun syarat sranane apa kowe njaluk wujute Brana Pijes apa kudu tak jolek busana sing sarwa mas sinten lan sapanunggalane kangge matur Semar sinuwun boten syaratipun niku namung setunggal kalih ding kok setunggal menapa panjenengan kiat nampani pusaka kula walah dalah jebul mung arep ngejak congkrah kowe Semar yo kaya ngapa pusakamu gage tamakno yen pusakamu kowe ora tumo marang panjenengan ingsun kowe Semar kudu dadi pamong ing negaraku inggih nanging kula nyuwun panyunuhan kula ingkang kaping kalih anggen kula namake pusaka niki wonten ngajengipun ndara-ndara kula para Pandhawa pripun sinuwun yo ora dadi apa banjur saiki ndaramu Pandhawa kuwi ana ngendi Pandhawa saiki ana ngendi sareh sakniki ndara-ndara kula Pandhawa sampun mapan wonten ing alun-alun negari Karangwati mriku sinuwun kula Pandhawa niki ingkang jumeneng ratu ing negari mriki
jejuluk Prabu Naradegya lan wonten negari Karangwati mriki jebul mboyong kula niku mung ajeng dadekke kula pamong wonten negari Karangwati mriki Ndara mangkono Kakang Semar nggih nanging kula nyuwun syarat kula saged dadi pamong ing negari Karangwati mriki nanging kula gadah syarat kula nyuwun syarat banjur syarate apa Kakang Semar gelem dadi pamong yen to nampak kuat nampani pusakane Semar wah Semar apa di pusaka gadah mboten ketok mawon pusaka pun gadah nggih mboten ageng karepmu ngaten pripun sinuwun menika sampun ngajengi ndara-ndara kula para Pandhawa ya ora usah dadak kesuwen Semar gage tamakno pusakamu ben disang ben ditonton karo ndara-ndaramu para Pandhawa inggih sinuwun nggih kula purun dados pamonge panjenengan yen sampean kiat nampani pusaka kula niki mang tampani senjata cakra wah dalah wenang ya nggih pancen panjenengan ulun ingkang ngemong marang Jagati Kresna pancen iki kabeh saka reka dayane ulun mun kepengin nyoba marang jeneng kita para Pandhawa yen to ditinggal karo kusire apa para Pandhawa bisa lumaku tanpa Kresna jebul para Pandhawa padha bosah base kaulane negara Ngamarta padha mboya jenak padha susah Pandhawa ketekan parang kaya mboya iso nrenggalani inggih pungulun punta sakadang nyuwun agunging pangaksami punta lan sakadang dereng saged pisah kelawan Koko Prabu Kresna boya dadi apa ngen ulun kira wis cukup anggon ulun nyoba marang jeneng kita sakadang ulun minta pamit kundur makayangan lan ulun bakal matedhake wujude wahyu katentreman supaya negara Ngamarta lan para Pandhawa bisa tentrem inggih pungulun matur sembah nuwun pungulun Mara gage tampanono wujuding wahyu katentreman ger Puntadewa niki iki jane lakon apa to niki mumet dhewe aku iki lho lah ya wis cetha nek iki lakon wahyu katentreman meneh alah Janaka meneng dhisik nggih Perkudara si Adi wis mangerti to yen ratu kuwi mesti wae ana patihe ratu kuwi mesti wae ana wadya balane kah wah wegah kalah kok mau arep majune kalah isin maju Werkudara ora bakal kalah tenan yo
Aduh Yem. Jare sapa ora kalah? Jare sapa ora kalah? Lah ya mbok menawa kok. Nek kalah ya wis to. Wah, piye carane nyingkirke patihmu kae? Weh, lah kowe iki ora ngerti kok. Kakang Semar kon kene. Bahar. Depol kula. Ki wonge. Ana wong penak-penak nang ngeblek kok terus dijunjung. Pripun Ndara? Kakang Semar. Kula. Patihku kae karo tumenggung wadya balaku kae ora bakal iso kalah yen ora mungsuh karo Kakang Semar. Masak sih. Kula kok mboten percaya coba maju to. Maju Kakang Semar. Nggih, kula tak maju. Semar maju perang arep ngopo? Arep kowe iki macak badut, kowe arep macak dadi kaktus, kowe arep macak dadi gotri. Aku ora bakal pangling karo kowe. Ana patih kok jarike mambu oli iki. Kamangka anakku sing ambune oli buka bengkel nang omahe iki mung Petruk. Waduh, mati. Petruk karo sapa? Lomong dijak lho, Pak. Lomong dijak kali Singgun Prabu Kresna. Nika tesih kalih. Kon rene. Sini. Iki yo. Amuk Suramrata Jayamrata. Iki ora bakal kalane. Waduh. Mati tenan aku. Waduh. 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 Wes mau bajirut iki. Wes. Lah nek kowe iki do malih dadi kuwi, sing gara-gara mau sapa? Sing gara-gara mau sapa? Kon darene sisan Sinuwun Prabu Kresna. Nuwun. Sinuwun Prabu Kresna aturan tindak mrika. Napa? Mau aku wegah aku. Isin aku jane iki. Pun to mriki to. Wis do badar, lega le dadi patih iki, lega. Mon jenengan sing ngejake kok. Kok le. Kowe do pindah rene. Do pindah rene. Kedap iki. Iki ngopo dicepakke mban loro? Ono kawane mau ndi sing ireng? Iki. Aku ngaturke panuwun ya. Wis do gelem bantu marang aku. Ngrekoso tenan. Pun mboten apa-apa penting bayari mundak. Ya, wis tak undake. Besok tak undake. Kowe iki do salina iki lakone wis arep rampung. Oh nggih, ngesoake dhewe.
jebul nek gara-gara niku angel wis nuwun. Ya angel. Lah kek Petruke kok ora salin. Aku ora iso salin iki kepiye? Kresna. Iki aku tulungono Kresna. Kepiye iki aku Kresna? Sare. Tak walike. Kurang ajar kowe iki. Kakangne kon malih dadi Petro kon gara-gara kowe. Ora iso nembang aku iki Kresna. Ha nggih nyuwun pangapunten nggih. Apa kebutuhan lakone? Iki jane iki lakon apa iki? Kula nggih mboten kula garape kalih mumet tok. Wah, jadi Kresna rusak iki. Mulih matur. Pun kajenge. Iya. Matur nuwun ya Setyaki. Nggih, sami sabdawa sami. Ngaturaken sembah sangga pangapunten kula kunjuk. Ya tak tampa. Wis kono mulih garba ruci. Nggih, saken dawuh nyuwun pamit nyuwun tambahi pangestu. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Halo. Iki kok hola-halo karo ratune kok hola-halo. Lah aku iki awak semene kon dadi Bagong iki. Ting telekuk lho awakku mau iki. Ya ora apa-apa. Mengko bayare mundak. Oh iya, iki. Matur sembah nuwun suwun. Mulih ning Dwarawati. Inggih ngestaken dawuh. Penting bayare mundak beres. Perkudara. Sik. Nggih. Kae lho. Sawangen kewat ya balaku. Lek kumpul entuk saka ngendi kae mbok diundurke ndak mung gawe reget ning Amarta. Sawaka Ati Udaro Ambato Bueno Wah niki lakone pun rampung. Negara Ngamarta sampun manggih tentrem malih. Mugi tentrem ing negare Ngamarta. Ugi tentrem kalurahan Piragunan mriki Ndaraya. Menawi wonten lepatipun anggen kula sak kanca paring panglipur kula selaku wakilipun kanca-kanca nyuwun agunging nyamudra pangaksami jar kula kalih kanca-kanca menika inggih tasih dalam tahap pembelajaran. Menawi wonten kirangipun nyuwun pangapunten mugi sak bibare lakon wahyu katentreman menika mugi-mugi kalurahan
Wiragunan mriki saya maju masyarakate guyub rukun majinamadan daya dinayan. Muga manggih rahayu ndara rahayu rahayu rahayu.